Pun semester gangsal, Pak. Wis 5 ya? Nggih. Lek semester 5 ki materi tabuhan wis teko apa? Niki TB-ne unang-unang, Pak. TB ki apa? Andik ya? TB sanes, TB niku tabuh bersama. Oh, tabuh bersama. Tegese nabuh bareng-bareng ngono ya. Nggih. Wis teko unang-unang. Slendro apa pelok? Pelok riyen terus wolak-walik niki. Wolak-walik tegese piye? Nggih slendro terus pelok. Pas gong malik pelok ngono kuwi ngono. Nggih. Oh, iya iya. Lek sing tabuh sendiri jenenge apa? TS. TS wis teko apa? Padha. Sakniki semester 5 mboten enten TS, Pak. Ora enek TS. Mboten. Terus enake apa? Nggih namung TB. Oh, iya. TB terus mungkin enten napa karawitan pakliran, karawitan tari ngoten niku. Nah, iki sing perlu tak takokke. Yen karawitan pakeliran wis teko apa lek semester 5? Nembe kabor. Wah, kabur kok nembe iki piye to? Kabur iki kelas kok kuwi malah nembe piye? Nggih, tapi kan nembe satu kali ngoten lho, Pak. Terus SKS-e namung setunggal. Oh iya, ngene kendangane ya kendangan wayang ngono kae. Nggih. Tak ngetulu entuk kedel. Tok tok. Tok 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 de tok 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 entuk kedulu entuk kedel ta. De entuk ndau ngono kuwi. Nggih. Oh iya, apik kuwi bergah. Ya ngangge wilet barang kabure. Nggih. Ah, elok wah jan luar biasa nduk Umi Hafifah. Senengamu nabuh apa? Seneng nabuh apa ditabuh kowe? Ditabuh. Malah aku ditabuh. Spesialmu apa? Senengamu apa? Nabuh apa? Mboten gadah petingan lho, Pak. Mboten gadah petingan. Jare kondange bapamu ngeri ta. Mboten. Ah iya. Gender? Mboten. Ayo. Ndek ngendang mending ngendang. Mboten. Vokal ya nduk ya. Nggih. Mau pancen jenenge mahasiswa duwe spesial dhewe-dhewe. Aku mbiyen ya duwe spesialis nduk aku. Napa, Pak? Lah aku spesialis ku lek bolos ku spesial aku mbiyen. Sami berarti kula nggih. Aku gumun kuliahe bolos kok iso lulus. Gumun aku yo. Nggih, Pak. Heeh. Sing mulang TB Pak sapa? Kula Pak Yoto. Oh, Pak Yoto. Nggih. Ora kereng to ora enek sing tereng. Boten, sami sayang sedaya kalih kula. Oh, dadi lek petok awakmu bar salaman terus nyayangi sampean. Nggih. Nah, cocok. Ya ngono kuwi manunggale antarane dosen karo murid iki ngono kuwi. Nggih. Kudu dilestarekake ngono ki, Om. Ayo. Nggih, Pak. Sing kojor ki lek aku, mulang ning pedalangan mahasiswa luwanang kabeh ki ora tau adus. Wah, wis. Anggere wayahe ngono iso bul. Wah, jan elok. Heeh, aku pamajane ora adus ora apa-apa, penting sikatan lho jare kuwi. Ha iya. Lah pancen yo tangi turu kok selak ndak mangkat men ora telat kok ya. Ngono kuwi. Umi iki lek saiki ta apik. Mbiyen iki SMKI ora tau adus kuwi bocah kuwi. Nggih. Ngono arang-arang sedina pisan ta kowe? Nggih. Adus kok dijamak Umi. Yo, sampean sing Ratu Podang Kuning aja bosen ya, Nduk, tetep semangat ngono. Nggih. Iki pamundhut saking Pak Giono diaturake coba kaya apa. Bawa niki, Pak. Hah? Bawa. Oh iya, dikompleti. Nggih. Ngono kuwi. Ya, Nduk. Nadyan wujud temong peksi. Nderek monitor, Pak. Salam kangge rincang-rincang Madangkara saking kula Gempol syuting. Wah, iki. Iki daleme kene iki Gempol iki. Heeh, Sukoharjo sing duwe wilayah. Ya, golek Yosi lho. Arep dijak gelut kowe. Ora tegese lomba-lomba untuk memperindah streaming ngene lho. Ah, iya. Gumun aku. Ora ngendi nggon ngendi papan wong pengrawit wis do anteng-anteng. Sound system ya wis anteng, peniti saya tajem. Anggere teko streaming mesti ruwet ae doane. Lah iya wis ben. Yo. Coba Cak Bagus iki sing sepisanan sing adate langgam
Sampeyan kendangi Jawa Timuran, ketoke kepiye lek kepenak ngono iso dicake. Heeh. Sing kedua tetep dangdut. Heeh, ngono iso kok ya luwes kok Jawa Timuran ki. Pak, benjing nek enten musike Podang Kuning di anu Pak, di napa? Di jazz nih Pak. Jazz. Nggih. Jazz apa? Supir sing cepet kae. Pak. Supirku mbiyen jenenge jazz ngono kuwi. Nyopir tekan ngendi-ngendi lho, tekan Semarang, tekan Kendal. Kok iso setire cepet ngono. Ayo. Seprit polisi, prit. Dari mana ini? Dari Wayangan. Oh iya, jazz. Saiki penak doan kanca-kanca ki mbiyen jazz e musuhe. Ayo. Ayo. Halus manis nangsa make wasewenggan kung Nonano golek isi podang jenar ya yo iba bunga nyanding bisa dadi tombo alhamdulillah. Sampeyan pokoke sing apa kuwi makili bukmu lho ya neng wis marangkung ya. Nggih. Ditertibke ngono. Nggih. Jadi kalau tamu laki-laki hanya boleh di teras bawah saja. Ora entuk munggah. Apa nang mlebu kamar enggak boleh seperti itu. Ya. Nggih. Diresiki, WC-ne diresiki ngono. Nggih. Ngerti ta watake mbokmu anggere enek bab sing reget ngene langsung asam lambung ngono kuwi. Sing ngeterne ning dokter ya aku ngono lho malian. Lek sing ngeterne kowe ora apa-apa. Wah kudu resik temenanan wis pokoke. Ora ngerti wae WC ngarepan kae sing tukang resik-resik aku lho Om kae. Napa nggih, Pak? Kok dodoke karo kanca. Halah, takon nebu kae sih ora ngandel kowe ora. Lah sing jenenge Yuda iki malah ngregeti ora ngresiki kae ora. Dadi aku iki karo ngene karo survei. Kok kebelet nggen esuk ana mesti aku ning ngarepan ndelok oh iya. Karo resik-resik kaya ngono kuwi. Engko kanca-kanca mlumpuk, engko nggih latihan. Mergo sosok tamune lak ya akeh to, Om. Nggih. Ora mung kanca-kanca sok-sok utusan kok kementerian ngene do rawuh. Nggih. Bapak-bapak profesor ngene do rawuh. Mongko lek bebuang kudu ning ngarepan kae. Dadi ora nek critane kok terus badhe nderek dateng wingking ora nek critane. Ning saiki badhe nderek dateng ajeng ngono kuwi. Mergo apa ning ngarep mergo ayo nggih. Podang Kuning Umi Hafifah, coba kaya apa? Yo, ayo tak dicoba tak. Yo. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Ngobeng-ngobeng miderangganku goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi.
Ya sampe-sampe nduk. Iki bocah yaene kok orang bubuk ya anake sapa iki? Mas Tomik, Anake Bundari. Anake? Bundari. Oh, sampean sing mbiyen pas Pak Cahyo mayang ning kene ya joget kae ya, Nduk ya. Anu yo le ya, Nduk. Yo le ya. Oh iya, kelas pinten sakniki? Kelas 2. S 2. 2 SD. Oh iya. S anyep. Alah, kok dereng tilem niki wau kok dereng tilem. Ket sore kok mboten limbuhan wau munggah terus joget kok gara-gara. Kenapa? Anu, aku lagi pipis. Oh. Lagi pipis. Kuwi lho Mbak Winong pipis ana ya. Lagi pipis sih sak dawane limbuhan mau pipis terus kuwi. Ora mandeg-mandeg nggih. Bu Bundari ya ibu nggih. Bu Sunwa Mbak Bundari. Pak asmane sinten? Pak Kadi. Pak Kadi. Pak Kadi Bendel dalang no berarti. Nggih Pak Kadi. Daleme nggih kerajaan mriki Bulakrejo. Nggih. Oh, ya wes. Sampeyan pengen ngopo saiki? Pengen ngopo? Pengen joget, pengen nembang, apa dhuwit milih ndi? Duit. Aja manut karo iki. Ya engko diparingi dhuwit karo Pak Dalang ning joget sik pisan kas pengen jogeti lagu apa? Ayo. Monggo minang iso. Lali janjine. Lali janjine? Janji karo sapa? Ayo. Sing nembang sapa mang pilih niku, Mbak Umimpun. Ayo, sing ndi? Ditung. Heeh. Lho iki wis. Wis iki wis lali iki. Sing ndi iki? Sing sapa iki ndudengi? Mbak Birgita. Nggih, diatur sik. Monggo Mbak Birgita kula atur nembang, ngono. Monggo Mbak Birgita nembang. Nah. Walah, nggih. Sampeyan mesti seneng coklat, seneng es barang nggih. Nggih. Ketok untune entek sampeyan ora. Ya kudu anu le, kudu ngerti ya ngeman-eman anu ora sah terus ngene terus mboten sah. Ora apa-apa, cah cilik biasa ngono kuwi. Ya, monggo Mbak Birgita, ayo. Monggo Mbak Birgita. Nggih. Sauri ben seneng lho. Ayo. Sinten Pak mau namine? Aku ya lali. Sinten le asmane? Namanya siapa? Jasil. Hah? Jasil. Caksi. Jasil. Hah? Jasil. Jasi. Jasil. Oh, Jasi apa Jasil? Jasil. Jasil. Oh, Jasil. Jasil nggih. Oh iya, Jasil. Nama panjangnya siapa? Jasil. Oh, Pak mantuk-mantuk. Heeh. Iku lagi ambak Pak, mboten dirincangi Mbak Tutik napa winang mboten. Oh, musuh mosok kalah musuh siji ya. Ayo ngono. Ya kan. Dikancani lho, Pak. Lah milih sapa? Winang apa Mbak Tutik? Ayo. Sembarang, Pak. Coba nang, iki selmetmu ta ndang kono. Jumeneng. Lho, gara-gara kopimu melo. Ayo, nggih. Iya, nggih cah loro lek petuk ramene ra umum ora. Mboten lho, Pak, niku mboten. Heeh. Sampai nang tengah ya, Dik Jasil. Takon ana sik Bir, lek takon wong wedok ketoke ndredeg ora. Ayo. Bu nyuwun mike satu, Bu. Nah. Ah, kuwi. Dik Jasil nek sekolah sangune pinten? 10.000. 10.000, Pak. Oh, tunai no. Lek 10.000 siap aku. Ya kuwatir. Sangune pira, Sil? 10.000. 10.000. Aman berarti, Pak. Wes, aman. Engko tak kei 1 susuk 90. Takon ono no. Dek Jasil, kamu cita-citane dadi apa? Tadi Pak Dalang. Wah, tadi Pak Dalang lho, Pak. Dalang. Sebabnya apa kok pengen dadi dalang, Sil? Kenapa kok pengen jadi dalang? Apa? Oke. Wah, iki berat iki urung-urung wis ning materi, aja ngono. Ingin melestarikan budaya bangsa, ngono sih ya. Golek jeneng sik, kowe entuk jeneng jenenge mara dhewe, ya. Nggih, luar biasa. Iso suluk? Lah pengen dadi dalang iso suluk ora? Suluk. Ora. Pancen sing ngene pondasine arep dadi dalang sing penting joget sik oleh. Sok ketoke eramu dadi dalang kok pondokan iki wis joget dhisik nganti tekan kene.
Terus dikei payungke karo hidup dalang. Ya. Apa mau? Lagunya apa, Rek? Lali janjine. Lali janjine ya. Coba kayak apa jajas? Sampeyan iso nembang toh? Iso nembang. Nembang lali janjine. Oh. Ora. Soalnya joget. Iki spesialisnya joget, iki film joget ya wah top tenan. Pake temu di Pak Ayu ta mboke, ibuke. Niku ibuke, Pak. Oh. Pake kae sing ndi? Lho ki bapake nang kene, mboke nang kene apa Pak Bumu rakur kok iso dhewe-dhewe. Ah nggih. Pundi Pake? Pundi kamu ndi? Oh, alah nggih. Siap. Ngapunten Pak, ngapunten. Nggih. Pak Kadi. Ayo nggih. Yo, langsung wae diaturake yo lali janjine. Nah, oleh Mbak Winong dan Mbak Birgita dene ingkang ngesul. Nah, janji ayo. Cetos. Lidere iki lho, manuk karo iki lho lidere. Joget jaranan? Bisa, Pak. Jaran nggih, Pak. Bisa. Aduh, suwale melorot bareng iki lho. Suwalu gegeden to lele. So suwale dile mangke alteko karo weteng le. Ben ora mlotrok malah jil-jil kaya. Nggih. Yo, ayo. Janjane kowe Ya nang. Janjane kowe kelakatku sajan nyumri aku sebut jangan
utangku ndinge tak sarung. Oh wis ya, bukesi to. Aja iki. Amit nehke tole jajil. Nggih. Nggih sangu sekolah ya. Jil, nggih sangu sekolah nggih. Nggih. Nggih, pokoke esuk Senin nggih sekolah kuwi kudu langsung entek sedina ya. Ya. Iya. Kira-kira tukane apa? Pak. Ah, Nuwun. sami-sami. Nggih, saged pinara utawi bubuk nggih. Nggih. Terima kasih luar biasa iki. Salim nggih enggak. Piye? Oh.